กิสัตยกุลนาการิงาWe'll be right back.
ยาตายุเทวิตรีจอดรอสังกโนสรุกัสมารันเอ็งบูรตังนอกโกสันตุลโอมชิโกรมันดับPangomlo badhe nyuwun dawuh niteran saking sawetawis. Ya. Aku keterangan bab perkara apa? Wong menawi dipun manah-manah. Perangaken ngalengka kaliyan para prajurit panara. Menika estunipun namung rebatan katresnan. Gusti kula sriroma badhe mundhut kunduripun dhewek yang para sipa. Ah namung menika to. Menawi pengangka menawi kula raos marih rikala semanten kakang Anoman minangka duta dhateng negari Kalengka moko saged pinanggih kaliyan Dewi Sinta. Lah upami rikala semanten kakang Anoman menika kadhawuhan boyok Dewi Sinta nek dipun badhe kawratan. Nanging kenging menapa? Sri Rama boten dawuh makaten malah pilaur ngawontenaken perang gegembulan ingkang ketelo mawi pangurbanan ingkang boten sekedhik. Menika lho ingkang ketelo mbingungaken manah kula. Kersanipun Sri Rama menika janipun kados pundi? Jayagada wonten dawuh. Yen disawang sak kelibatan kaya-kaya perkara niki mung rebutan putri ning cumurpo. Luwih sapa kuwi yen pinyawang aja perkara Dewi Sinta nanging sawangen sapa sejatine Sri Rama. Sri Rama Wijaya kuwi mau minangka dutaning adil panjamaning Bathara Wisnu ingkang gadhah kewajiban ya ngayomi sagung para titah ngrastra angkara murka ing antarane ya ora wanara daya dosa kuwi. Pakate iya jalan wis akeh dosane dosa muka sing ditindakake ora ngemongake anggone nyidro semaning ayu Dewi Sinta. Lho menapa tasih wonten bukti-bukti dipun karo-karipun Rahwana lho ana Jaya Gada klebu patine bapakmu Begawan Subali sapa ya sapa jaile Rahwana Raja. Nanti iya panggil iya sakit tos kulo Romo si Subali menika ingkang nyedani Rak Sri Romo ya nek kudu minawang sakribatan pancen ngono ning janjane tok sumbere piye sapa kelakone gedhane dosa muka kuwi ngerti yo. Rikala semana basa muka kuwi meguru karo bapakmu Begawan Subali nyuwun aji Pancasunya. Iya. Nah, bareng ketakon diparingi aji Pancasunya. Basa muka duweni panemu. Ora perlu nek guruku kuwi jeneng urip. Aku mesti duwe tindak apa-apa ora entuk mesti dialang-alangi. Tur kene sing mbari aji Pancasunya. Nah, dosa muka duwe tarikan duwe ada-ada nganggo jalaran ibumu Dewi Tara rikala semana ene salah sawijine lurahe Genta ya lurahe Malih Abdi Kinasih Ngalengka sing jeneng Kala Marica kuwi dandan wanita Radul kelawan bapakmu Subali yen to Sugriwa pamanmu Sugriwa dikira ngrasani kawan Subali pendhita-pendhita ngawu gawar nyatane biyen
aku dikai ganjaran Dewi Toro ini nyatanya si kemarin ini kakak si Bali kok orang ikhlas, orang tulus diwadulke kaya ngunukui bapakmu si Bali lesu pamanmu si gue diajar menteng-mentengan ngerti dicepetin ngasok dampit kita asok dampit disingkan gue nyeksok bapakmu si Sugri Waman iya Paman Sugro diseksa kaya kanker-kanker sumpah iya, mereka diobok kalau menung suarek yang itu mulai gendong jadi kalau maricong saat wisi mengkono Sri Romo pinu juga mengameng mengkono terus nulungi lawan Paman Sugriwo Paman Sugriwo ditulungi saat wisi mengkono jalan dulu lawan Sri Romo. Nah, Bapak Musuh Bali, Bapak Musuh Bali kuwi jenenge dari Sri Romo. Nih, kuwi sapa kok kata-katine ya kuwi berdasarkan Palamarca kuwi. Dadi gunggung kumpule Bapak Musuh Su Bali ngate tekan mati semanten ya muridé dhewe. Ya dosa kuwi. Jadi kan kalau masuk dari itu kabar cek dari pun gitu. Dosa muka muda, dosa muka ku ya tapi ya mana? Langsung lah. Parah. Aku mau bilang lakon opo lah kalau mau cek. Nah, saya pun naik mau disi, mau disi. Lesu ya kan loh. Neng, kutu nganggu toko romo. Nganggu coro jalan. Iki wis jadi perang. Ngeri ngono. Iki wis tekan ngalengko apa iki ngancik negara ning dia kudu nganggo tata krama ngaten kok iya anu man iya bupati anu lho dene iki tataran mbok menawa iki mengko wong kanpo bakal ngetoni senopati besok wani saiki mari bakal tak tata kan Thank you.
yen pancen nyoto-nyoto kowe kawulane Rama Widaya ketek duwene kasetek ayo ayo ana kridane trikaya ora lari tuwa tanding karo ilang nyawang. Thank you.
mulai. Yo, itu potri, ini trok, mati, jadi ngasih.